tarung, ayo tarung. Ayo tarung. Rai-raimu bang niki lho, wani duet ora. Aku sudah ngomong apa-apa. Eh, lek sira ngomong apa-apa ning omahku. Moro bar masjid, bantok raimu iki. Tandani. Jenengmu sapa? Raimu dhewe nyapa to. Nek nek aku salahku apa, Sampan? Salahmu ngrudung aku rene. Widul bener aku ngrudung sampean ora? Hah? Moro ning omahku lek sira ngomong apa-apa raimu. Aku kok mari mes nontoni wong. Jenengmu sapa? Sagemku. Napa usanku? Wes. Nek saiki raimu rene arep nyapa? Yo ngantem nggih. Ayo, tarung, ayo,